Dik Patih sampean mang ngomong. Kurawa sampun nyobi mungu nindranipun anak Prabu Ndarawati ning boten kelampah mergi dumados ing peperangan kalian Setyaki. Lah, tegese wis gawe geger. Tegese wis gawe kisruh. Kula lek semene karo sampean to. Percaya karo omongane Baladewa, ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ora usah dadak nututi Baladewa, ora usah dadak nyatake kesaguhaning Baladewa. Wangsul. Wangsul. Nanun. Wangsul. Wangsul mangke kula dibantukane anak Prabu Duryudana menawi kula mangke mboten pikantuk damel nggih. Kula nyuwun mahapunten. Nek didangu sing ngakon Baladewa. Pun bali. Nggih. Pun bali. Nggih. Mang bali sakniki. Kula tak mungu nang Nyai Prabu Ndarawati ora usah ditunggoni Kurawa. Ora usah ditunggoni sapa-sapa. Mang bali. Gelem bali ora? Ora gelem bali glandangi negara. Kanthi Sumpah basah. Baladewa Ngarepati Tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Sinawi. Kuwa Prabu ya rawuh wonten ing Bali Kambak. Pun Kakang dinuntut ing Kyai Prabu Duryudana kinen nyoba ketrimaning Prasata Kurawa mungu kalawan Indraning Kyai Prabu Kresna. Setyaki wonten timbalan. Apa pun Kakang uga bakal mbok penggak ora mbok keparengake mlebu ana ing jroning Bali Kambak. Inggih. Ijatosipun dawuhipun Koko Prabu Ndarawati sinten kemawon. Ning papang pun Kakang iki kadange werda. Pun Kakang kadange tuwa ya Prabu Ndarawati. Inggih. Ayo kowe semingkir.